Mas aku dijodhokne karo wong tuaku ora usah gelem mbok De. Melayu wae mending. Kono melayu Mbak Harapan Jaya. Wis melayu sak ado-adoe. Joh, iki duduk zamane Siti Nurbaya lho. Iki zamane iki Gen Z sing isuk rabi sore iki budal ngopi. Ora usah gelem sing bangun hubungan 8 tahun 10 tahun ibar rabi iki lho. Wis sik enek kuwi ngetokne jurus sembarang kalir sing TV pecah, terus apa kipas angin pecah, wis ora usah terus manut wong tuamu sing dijodhokne dadi perkara kuwi perkara lemah tanah harta walah lah lah wong rabi sing penting kowe karo bojomu wis lah cocok budal lek gak apa meneh wong anyar kuwi luwih angel mengenali iki lho terus piye iku le malam pertama apa gak ya terus gengsi-gengsian terusan jawil-jawilan sungkan ngono kok arepe tumpak-tumpan joh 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 ora usah saranku wis golek pacaran dhisik setahun setahun rong tahun ngono ya wis aja suwi-suwi aja sampe petang tahun 5 tahun sing enek nyicil mobil engko sing enek wis langsung lah wis setahun rong tahun gek ndang rabi wis sik bener tapi lah dijodohne saranku ora usah pas remuk